Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami waghfir ilahi likullil muslimina bima yatluna fil masjidil aqsa. Jago muro rame kapirsi lawa kalong luru pandelian jerekawanan ing semurne Bang wetan sulaipun martandani yen tangun enjen rambulan wis lewat ing kulone Pradesan wiwit obah lanang wadon sami anambut karti tapi iku wajiban on